Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Vergita Elok Septiarini saking kelas kalih welas IPA sekawan. Ing wekdal menika kula badhe maosaken geguritan kula inggih punika Sang Ibu déning Vergita Elok Septiarini. Ibu, iki anakmu sing kok wanti-wanti bakal nyenengke ati. Ibu, senajan angel tuturanku, ora bakal puput pandongamu marang aku. Senajan akeh wuwus kang keliru, ora bakal sirna tresno asihmu. Nanging Bu, jare sing bakal nyenengke ati ning mung janji. Jare sing bakal mbanggake ning blenjani. Jare sing bakal bekti ning ngapusi. Sing kok wanti-wanti kok malah mbayani. Bu, 1000 atur ra bakal cukup kanggo mbales pambudimu. 1000 sambekala ra bakal ketung luputku marang ibu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.